sambutan ingkang angka kalih inggih punika sambutan atas nami Ketua Tanfidia NU Ranting Desa Johor Kiai Komarudin dumateng panjenenganipun dipun aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wala qaula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin dhateng ngarsanipun para alim ulama, para bapak kiai, ibu hajah, para sesepuh bini sepuh, haji sepuh ingkang dahat satuhu kinurmatan, utaminipun Romo Kiai Haji Maksum saking pengasuh Pondok Pesantren Hidayatullah Jombok Pule Trenggalek, ugi sedaya pendherekipun, ugi ibu ingkang kita hormati, ingkang kita takdimaken, ingkang kita ajeng-ajeng barokah dalah fatwanipun dumateng Kiai Haji Lukman Sapi'i saking tlatah Blitar ingkang insyaallah wonten ing perjalanan ingkang kita hormati, ingkang kita takdimaken. Kepala Madin Nurul Huda dalah sedaya ustadzahipun ingkang kita hormati, ingkang kita takdimaken. Bapak Kepala Desa Johor dalah sedaya perangkat ingkang rawuh, ingkang kita hormati, ingkang kita takdimaken. Dumateng panitia Haflah Akhirus Sanah dalah sedaya anggotanipun, ugi para bapak, ibu undangan ingkang minulya, keluarga ageng saking Nahdlatul Ulama, para banon, ugi sedaya ingkang makempal wonten ing adicara menika, ingkang kita hormati, ingkang kita takdimaken. Para bapak ibu wali santri ingkang kita hormati, utaminipun santri, ugi santri putri sedaya kemawon ingkang berbahagia. Saderengipun kawula caos atur dhateng panjenengan, sumangga kawula dherekaken hamengku puja dalah puji syukur dhateng ngarsa dalem Gusti Allah biqaulina alhamdulillahirabbil. Kula dalah panjenengan sedaya ing dalu menika saged nderek-nderek mangayu bagya wonten adicara Haflah Akhirus Sanah ingkang dipun selenggarakaken saking Madin Nurul Huda. Mugi-mugi parkempalan kula dalah panjenengan sedaya tansah sesarengan pikantuk ridho saking ngarsa dalem Gusti Allah ingkang dados sababiyahipun kula dalah panjenengan katakdiraken kagolongaken golonganipun hamba Allah ingkang dipun paringi slamet wilujeng wonten ing donya, tuwin slamet wilujeng benjang wonten ing akhirat. Allahumma amin. Kaping kalih boten kasupen sanjungan sholawat salam mugia kunjuk dhateng Rasulillah Muhammad. Mugi-mugi kula dalah panjenengan sedaya saged nderek-nderek napa ingkang dados pitedah tuntunan syariatipun ing sahingga kagolongaken golonganipun umat ingkang pikantuk barokah dalah syafaatipun. Allahumma amin. Para yai, para bini sepuh ingkang kita takdimaken, minangkani saking keluarga Ranting Nahdlatul Ulama ngaturaken gunging panuwun dhateng utaminipun Madin Nurul Huda ingkang sampun menyelenggarakan Haflah Akhirus Sanah ugi pengajian umum. Mugi-mugi napa ingkang dados kegiatan dalu menika leres-leres mbekta barokah manfaat
maslahah fidini fidunya wal akhirah. Allahumma amin. Ing salajengipun saking ranting NU caos sekedhik nggih ular-ular dhateng panjenengan sedaya, utaminipun dhateng para wali santri. Tugasipun para wali. Halo. Assalamualaikum. Tugase para wali sing ibu-ibu nerusaken madrasahe wonten dalem. Merga rata-rata putra niku sing diturun boten bapake, tapi rata-rata putra putri niku sing diturun ibune. Rata-rata nderek kelakuane ibune. Mila kenging dipirsani putra-putra yang baik, putra-putra yang berhasil rata-rata dilahirkan dari ibu-ibu yang kuat, ibu-ibu yang hebat. Mila ibune bagihane madrasah teng dalem ndongakne didik lurusne putra lan putrine. Dene bapake, tirakate bapake cukup napa mepe gigir, ngetokne keringet, golekne sangune ibune lan putrane. Ngoten nggih? Ngoten to? Bapake tugase napa? Tirakate bapak niku ngupadi kecukupane ibune lan kecukupane putra lan putrine. Niku mawon weling kula nek kathah-kathah mengke malah kedawan. Kula weling niku cendhek biasane mungan. Tapi mandi. Ngoten. Nyuwun pangapunten enten kirang lepate anggen kula matur. Mugi-mugi sepindah malih perkempalan kula panjenengan tansah wonten pengayomanipun Gusti Allah ingkang pikantuk ridho lan bekta kemanfaatan kemaslahatan fidini fidunya katal akhirah. Amin Allahumma amin. Nyuwun pangapunten ihdinas siratal mustaqim. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun kawula aturaken jazakumullahu ahsanal jaza. Salajengipun sambutan ingkang angka 3 inggih punika sambutan atas nami Kepala Desa Joho, Bapak Sali. Dumateng panjenenganipun dipun aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ibadil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in, amma ba'du. Al-Muharram panjenenganipun Rama Yai Haji Maksum saking Desa Jombok, Kecamatan Pule. Wabil khusus dumateng Rama Yai Haji Lukman Sapi'i ingkang micil saking Kota Blitar, ingkang tuhu kinurmatan dumateng panjenenganipun Kyai Syarifuddin ingkang kawula dhereki, dumateng panjenenganipun Tan Pidiyah
ranting Desa Joho ingkang kawula hormati, dumateng panjenenganipun Muspika Kecamatan Pule ingkang dalu menika boten saged hadir awit Bunda Camat wonten kegiatan dhateng Surabaya ingkang kala wau nggih menika titip salam dumateng kawula kapurih ngaturaken dumateng Bapak Ibu para rawuh sedaya bilih ing dalu menika boten saged nggih ndherekaken adicara ing pengaosan menika awit wonten kegiatan tindak Surabaya. Lan ugi saking ketua panitia penyelenggara Haplah Akhirussanah Madrasah Diniyah Nurul Huda ingkang sampun nggih menika lumampah ing dalu menika ingkang tansah kawula banggaaken, lan ugi saking panjenenganipun nggih menika Ibu Tulas tawi Ibu Laitik Dewan DPR Daerah Kabupaten Trenggalek ingkang dalu menika boten saged hadir amargi taksih wonten nggih menika lawatan wonten ing Ngayogyakarta. Pramila menika kala wau pesen dumateng kawula kapurih nggih menika ngaturaken dhateng panjenengan sedaya boten saged nggih menika ndherekaken adicara ing dalu menika. Boten kasupen dumateng kadang-kadang kawula banser saha nggih menika angsor Desa Joho ingkang sanget kula banggakan, lan ugi dumateng rekan-rekan perangkat desa ingkang hadir ing dalu menika ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, lan ugi santriwan lan santriwati ingkang kawula tresnani, para wali santri ingkang tuhu kinabektet, dan ugi dumateng tamu undangan ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kawula matur monggo kawula dherekaken muji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala dene menapa kula lan panjenengan sami ing menika dalu saged makempal rawuh wonten ing mriki majelis dalam rangka nggih menika Haplah Akhirussanah Madrasah Diniyah Nurul Huda ing ajaran taun menika kanthi rawuh panjenengan sami tansah pikantuk hidayah sarta berkah saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, tansah kepirengan nggih menika kebagaswarasan, keselamatan, kesahitan, sahingga tansah wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Amin. Shalawat sarta salam tansah kasanjungaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah sarta suri tuladan dumateng kula lan panjenengan sami. Mugia ing benjangipun kula lan panjenengan sami tansah pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul qiyamah. Allahumma amin. Bapak Ibu para rawuh ingkang minulya, ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan lan sugeng rawuh lan sugeng pinarak kanthi nggih menika mardikaning kamardikan panjenengan sedaya, sahingga ing dalu menika saged nggih menika sabet jagong lan saged silaturahim wonten ing mriki majelis
lan kawula ngaturaken nggih menika gunging panuwun ingkang tanpa patipindhan dene menapa menika mbok pilih sampun putaran terakhir haplah akhirus sanah ingkang dipun gelar kalian nggih menika para ustad, para yai ugi para nggih menika pengasuh madrasah, TPA, TPI lan juga pondok pesantren sedesa Joho mbok bilih dalu menika sampun putaran terakhir pramila monggo menika mangke kanthi adicara ing dalu menika mangke badhe nggih menika kaisi tausiah nggih menika ingkang angka setunggal saking panjenengan Rama Yai Maksum lan ugi ingkang angka kalih mangke saking panjenenganipun Rama Yai Lukman Sapi'i saking Blitar. Lan kawula mboten perlu kathah ingkang kula aturaken dhateng panjenengan namung kawula nderek titip dumateng panjenenganipun Bapak Ibu para wali santri sedaya lan ugi dumateng para adik-adik kawula ingkang sakmangke taksih nggih nika wonten ing pendidikan utawi wonten ing pembelajaran niki kula suwun kanthi sanget menika mangke adik-adik kawula utawi anak-anak kawula anggenipun belajar anggenipun sinau lan anggenipun nggih menika ngilmu kawruh wonten ing pendidikan monggo dipun tingkataken lan ugi monggo dipun nggih menika napa nggih dadi sing sregep tenanan ngaten nggih adik-adik. Pak insyaallah menapa kala wau kala matur bilih saking dewan menapa kula sebat kados bulaitik kok kula beto dhateng arena panggung pengausan awit kala wau saking panjenenganipun Kiai Saripuddin dipun undang namung dalu menika mboten saged rawuh kula saged nggih menika dalu menika badhe ngaturaken menapa kedudukanipun bulaitik kok saged kula beto dhateng parepatan tawi wonten ing adicara menika. Dados bulaitik ing wekdal menika sangat nggih menika berjasa sekali wontenipun ing desa kula lan panjenengan. Dados niki monggo kita midhangetaken ingkang saestu khususipun warga Desa Joho nggih. Sasampunipun bulaitik nggih menika bergabung kalian Desa Joho menika sampun maringi nggih menika jasa dumateng kula lan panjenengan sami. Di tahun 2024 menika sampun nggih menika maringi tenger nggih menika wontenipun paping jalan ingkang wonten RT 36. Insyaallah mangke RT 35 menika taun menika kantun nenggo wulanipun mbok pilih lek mboten Mei niki Juni niki mungkin insyaallah jalan untuk menuju ke Pondok Nurul Huda fa insyaallah badhe terbangun jalan paping sampai teng halaman ngajeng niki nggih. Nah, niki. Lajeng mboten ketinggalan niku dumateng adik-adik kawula ingkang taksih wonten pendidikan SD. Kala wawenjang kawula nampi nggih menika telepon saking langsung saking Bu Nopeta ingkang dipun serahaken dhateng Bu Laitik menika wonten program nggih menika untuk anak-anak sekolah sing sakmangke menduduki kelas kalih ngantos kelas gangsal SD niki wau dipun suwun pendataan untuk diajukan KIP dan PIP. Jadi niki mangke sing jelas 4 SD yang ada di Desa Joho niki mangke yang belum pernah menerima KIP dan PIP
lan ingkang sampun pernah menerima tapi terputus niki mangke dipun data malih diajukan ingkang siang wau jam 11 sampun masuk data dateng pusat. Insyaallah menika mangke putra-putri panjenengan insyaallah badhe pikantuk bantuan PIP dan KIP. Pramila kula nyuwun kanthi sanget anggenipun belajar menika mangke ingkang sregep lan ugi ingkang telaten sahingga menika mangke panjenengan dados lare ingkang pinter lan migunani trumpaping bangsa negara lan agama niki. Ugi nggih menika ingkang dipun saluraken malih kalian bulaitik sekedap malih niki lampu jalan ingkang wonten RT 32, 33 dan 34 Pak insyaallah niki kantun nenggo pemasangan. Dados niki sampun dipun cek lokasi sehingga kawula namung dipun suwuni pipil pembayaran sepido yang terdekat dengan sepido lampu jalan. Niki mungkin pun kula kintun insyaallah paling lambat minggu depan sampun menika mangke terpasang. Pramila saking menika Bapak Ibu warga masyarakat Desa Njoho monggo kita semangat untuk membangun desa dan juga napa niku selalu kita berharap untuk desa kita bisa maju dan tetap kita menjalin rasa kesatuan dan persatuan dan gotong royong sehingga desa kita akan terwujud apa yang kita cita-citakan. Ingkang terakhir nggih menika dhumateng Bapak Ibu warga Desa Njoho bilih sak mangke kula ugi ngaturaken gunggung panuwun tanpa pepindhan dhumateng nggih menika organisasi utawi lembaga pondok pesantren Nurul Huda ingkang sampun nggih menika paring sabiyantu dhateng pemerintah desa dalasan warga masyarakat sedesa Njoho nggih menika kanthi wontenipun mobil siaga desa. Dadi mobil siaga desa ingkang sampun ready sak mangke sampun kula beta wangsul mangken wonten ing griya kula. Mbok pilih warga masyarakat wonten ingkang badhe ngginakaken betahaken mangke saged berhubungan langsung kalian pemerintah desa bisa langsung Pak Kasunnya masing-masing pilih mangke masyarakat badhe ngersakaken. Dados menika sampun Desa Njoho sampun kagungan nggih menika mobil siaga desa ingkang saged dipun ginakaken sedaya warga masyarakat sak Desa Njoho. Mbok pilih menika ingkang saged kula aturaken, mbok pilih anggen kawula matur wiwit awal hingga akhir kathah lepat saha kilapipun kawula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun wusana ihdina siratal mustaqim billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.